lara larane wong lara nora kaya larane wong nandang branti. Apa iya Kang Mas? Iya Yayi. Karo sapa kuwi? Ayo sak kecekele dianjen. Kok sak kecekele wong Ya penyanyi sakmono kae kok aja sembrono lho. Sing karo sliramu Yayi. Wah, dan bocah iki kok ya. Ya sing jelas. Hamung sira duh wong ayu. Kados pundi Kang Mas? Kados pundi Kang Mas? Aku bar kowe omong ngono ki kelingan jaman mara tuwa de manten anyar. Aku yo kelingan kok Mas sampean tak sawang saka ngirian kok kaya trenggiling. Oh, lah iki wong wedok edan iki kok ngelem wong lanang kok trenggiling ki. Ya ora mesti trenggiling kok sok-sok isin. Ah bocah iki ireng kok klamine abang jebul kaya tengu. Ya bojoku iki. Tengu sakmene iki ndase sepira? Ya ora manggone ra nanggon ndas. Oh, tah iki lang lidiki sajake. Hayu hayu ning wanita klisak klisi yen wengi tan bisa turu. Sajake jingklonge akeh ya Mas. Iki walang sangit Yayi. Iya, pinggir sawah. Ya jan. Aku bareng kok tuntun ngene kaya wong nglawati ketok kaya iki. Rasa digagas, anggaplah suara-suara itu angin berlalu Kang Mas. Aja lho keluar. Pokoknya donya iki isine mung aku lawan panjenengan Aja Kang. kuwatir Diajeng, angger kowe lagi sinisian karo aku kae coba delengen. Iki nek unta lagi lingguh. Iya. Tenangno Yayi. Mung tansah katon kewala cahayu gantiling hati. Kasinggihan Kang Mas. Terusno ya Yayi. Terusnaken kula Kang Mas. Iya, terus. Sakmenika menapa benjang? Ya niso ki wis kadung kaya ngene saiki Yayi. Engko timbangane malah selak lali aku ya. Nggih. Larane
cilik. Lenggah nang ngarep dhewe, piyayine cilik, sajake sebah ra umum-umum. Punten dalem sewu Bapak. Salaman. Aduh Jan. Aduh Jan piyayi kok le. Tanganku didemok iki lho Mas Jolena. Tanganku diremet Mas. Piye? Diremet bapake sing cilik iki. Aku ki dadi wong sabar, apa diremet surapopo hidup-hidup sedekah ya ya. Ngono. Ngono. Ora apa. Dadi aku kuwi mbok pasrahne karo bapake sing iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa tenan. Ora apa-apa. Ha nek kacok sithik ya iki tetep anget lho Mas nek semene iki. Ha semene. Kudu ambenku cagake 8 Mas. Nek mung 4 kurang. Wong ngukur piyayi kakung kok teko amben. Lah iki semene cilike iki lho. Iki jenenge piyayi prakoso. Oh, Piyayi sing prakoso. di dhuwur iki ngene iki. Haji, punten dalem sewu lho Wis Kang kono Mas tutupno, menika namung Yayi. guyon. Aduh, Jan, mantuk-mantuk wis ayu, wis gantenge kok ngene apa meneh. Engko nek guyu sithik, nggih Pak nggih. Dadah